Dan ini hasil memancing. Ini mulai mondol lagi. Babon-babon cablak andalan. Oke mas bro, langsung. Apa lo ini? Oi, strike guys. Oh weh. Isek nih ngono. Satu, dua, tiga. Strike lagi. Piye? Meri to cah wis. Kuwi saya arep ngeraket neh malan. Kok enek kecap bareng. Strike mas bro. Wih. Duh. Ya Allah, panas. Iki elok-elok bawang malah oleh babon mas bro. Leh jackpot. JP tablak. Dia umum ini. Eh. Urangnya lho bro. Wih iya. Gini mau menengah ya beti pangan. Loh entek lho umpanku. Ngurusi gue. Mengenai nek wi cuk loro su kucluk kucluk wah leh nek coy kucluk coy. Oh, oh aku tahu tempatnya tibanya di situ. Aduh itu bentuk anu itu sik to golek umpan iki lho. Ngocak mondul ya. Lumayan lah. Restu ngonten aku mek ngurusi kowe. Piye iki cuk? Lha. Mondol ngecak.
Wah, oh, mayan siklit coy. Gedi. Mayan siklit coy. Mayan siklit. Strike bulu. Cablek neh ketok. Wis pas iki. Trimo kon masang ne bane. Kok pancing cangkemmu. Tek-tekno cableke. Hulu hulu. Cableke ceblok. Oke, strike Mas Bro, Masya Allah. Saipet Mas Nanda. Duh, cantelan dok ini gini. Ngomong iyo. Waduh, gak kena, cilik pak eh, gede umpane. Strike Mas Bro, wah diikuti kawane. Kita jam makan lagi. Iya. Entek pak eh, waduh panas pisan. Strike Mas Bro, emas rupanya dah. Ini apa lagi? Sabra masih. Wis gengsi dek yo. Iki lek resik panen aku. Wah, caplak. Saipet. Lek resik panen. Wah, caplak, Bro, ndak terekam. Nyeni. Jogok iki Pak Bro. Balik. Lek. Gone resi. Apa? Kurang ucul. Aja omong lek ucul iki. Pak pancing kancane disasaki dulune. Ning jempol operati sawang. Info kurang bulu. Tugel toh, dampet parto. Apa lah? Patah. Oh iya. Strike nang urusan. Tuh rasane. Cek di ganti gua. Cek lain wisan apa? Iya, sik. Entek, Cuk. Kon lo, Cuk, akeh mau. Wi, kene ngarep kene oke kok. Aduh. Tragedi panjang cekleki. Gome. Parto pelakune. Iki anu wayahe, sing pancinge dodoe ning mburi. Ecel iki iso nyetrek ora iki. Hari ini mancing guyon Mas Bro. Ya bareng ngko celuk-celuk. Ndak ngonten aku. Dan ini hasil memancing. Iki mulai mondol iki. Babon-babon cablak. Andalan. Oke, gokil. Ndak tak fokus mengonten Mas Bro. Bro iki. Kon nguculi umpan.
spot masih Waduk Wonorejo. Wis beduk, ngayahi pulang Mas Bro. Bye bye. Support selalu.